Salah sitok Ya meneng. Loh, lah kok meneng kabeh? Ya angkrek malah Pak, meneng. aku sik. Pak. Entang ngomong. Acarane menika ulang tahunnya ahli gigi Rejo Loh, kok ahli gigi ya. gitu? Kuwi tulisan jangkrik. Ngawur ae kok kata genah aku. Jadi tulisannya biasa kono nek tulisane apa ngono. ulang tahun. Ulang tahun. Coba kuwi ya. Acarane nggih menika bersih dusun. Dusun Sumberagung. Kepala desa Oh, desa. Kepala desane Bapak Bapak Eko Harmono. Kasune Bapak Juwarto. nggih. yang punya tempe. Tempe apa sama tuh Pak? Mbah, Oh, yang punya tempe. Ketua Panitia Pak Suyanto, perangkate Pak Yayut, Pak Samsi Haji, Ketua BPD-ne Pak Supardi, LPMD-ne Sukarse, sing masak Prapti karo Mahmud. Isa-isa Giono. Oh, Isa-isa barang disebut. Isa-isa Giono sing kesetrum dar. Kesetrum Alhamdulillah saged sowan wonten Bragung. Bragung cak nggih. Bersih dusun tegese ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka sengkala, adoh saka bilahi, manggya kamulyan, manggya kawilujengan, manggya katentreman sedaya para warga ingkang mapan wonten ing Sumberagung. Nggih, amin. Kidek sing penting nek nggon bersih desa, apa meneh ki wulane wulan sing becik, wulan sura. Nggih. Tumrape wong Jawa wulan sura ki wulan kanggo meper raga, wulan kanggo meper nafsu. Nggih. Umpama kanggo ngumbah gaman, ngumbah pusaka, wulan sura ya apik. Wah, aku wis tak umbah ae. Lah, gaman sing ndi? Pusakamu mbok umbah ning ndi? Ya ning ngunut enek 35 saiki sing rada tuwek. Kula njaluk sing rada enom ya ning daerah Doli ya enek umbah terus ning kono. Wong kok iso ngumbah keris kok iso nang kuwi. Piye to, Pak? Ya ngumbah gaman ning gone wong tuwek, gone pini sepuh. Orang tuwek piye to, Kerismu, pedangmu, tombakmu, ngumbah ngene pini pusakamu sepuh. apa pusakamu? Lah aku yo duwe paling dicaku duwe keris. Kowe pon duwe keris. Aku kerismu paling ya singgol modot. Ora, aku pusakane duduk keris duduk apa? Apa? Sing iso menghasilkan nak pusaka iku kudune Pusakamu apa? BPKB. Ah, lah. Kuwi diubet ning ndi kenek. Kuwi jenenge wong dremis. Lah ora ning ngono saiki urip ning alam donya iki sing penting apa to, Pak? Ya sing penting nang urip ning alam donya rukun karo tangga teparo, kudu nggoceki tembung sri. Menyapa teko Sri barang jane Sri minggat kapanane kae lagune. Lho, Sri wi singkatan SRI. Apa, Pak? Wong urip ning alam donya ki kudu gelem SRI utawa Sri. S S. tegese syukur. Oh, berarti ana wong liwat kejaduk syukur ora kuwi. Syukur Syukur kuwi ngapokke lek ngono. kudu iso bedakne antarane syukur karo syukur. Oh iya iya iya. Wong ning alam donya kudu gedhekke rasa syukur dalile la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet kowe. Loh, Ora tekan. ora teko iki. Angger aku maca Arab terus kupinge abang. Padahal kancane iki demit apa piye karo mangsaku wae. Sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sapa sing kufur bakal nampa adab sing pedih. Mulane S yang pertama syukur. Lak wis teko S mlebune ning R. R tegese rukun. Lah iki lho sing Nek penting. wis gelem syukur kudu rukun karo tangga teparo, rukun karo lingkungan, rukun karo masyarakat, rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Iki contone Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ya bener, Pak. Bener, Pak. Kuwi lho. Iya iya. Saya wong wedok Bersatu kita teguh, bercerai. kawin lagi no laku. Ah, Golek sing rada enom sing masuk no mangsamu wae masalah. wong pepatah iso bercerai kita runtuh. Tapi lak sing rukun sing apa to, Pak? Rukun. Lah iya sing rukun sing apa? Ya rukun karo tangga teparo ya kudu sing apik to. Ya omong ngono lak wong lanang iso rukun wong wedok-wedok lho sing angel rukune. Lah iki sing ngelane wong wedok-wedok angel Ya rukun. delok isu lah delok wong wedok-wedok lak eleke teko isu. Pokoke lak ketemu etek isu lho. Delok ana wedok-wedok kene iki. Lah kok iso eleke wong wedok nek isu? Ditenono lak nek etek gek ora apa ki rasan-rasan tanggane. Rasan-rasan tanggane bar mulih saka ndi ngono ya Umpamane Pak. eteke jenenge Siti. Sing dirasani umpamane jenenge Ni. Darni ngono. Halo Ti, Darni lho. Apa? Gelang rempiong jane yo utang ngono kae. Ngono kok yo sik
pamer-pamer tanggane karepe piye. Masalah bae utang to kelak karo. Utang. Ngono andine jagong ning gone anu dipamere blak-balik krompiang, blak-balik krompiang. Kaya ngono kuwi. Terus karepku piye njajal ora kelakuane kaya ngono kuwi lha terus kudu piye? Ngrasani tanggane. Nah, itu yang ndak boleh. Joneh tokoke karo tanggane ra ngrasani. Wong wayangan bersih dusun iki lho panitia lho saya dirasani. Alah tenan kuwi, tenan kuwi. Sing masak topo to kae sing masak sapa ya ampun gawe sotoe kasinen. Nah, kuwi biasa. Wong jajan ya plastike gedhe jerone cilik-cilik. Biasa. Gawe undi-undil watose kaya watu. Lah sing kaya ngono ki sing kita perlu luruskan. Lah rasan-rasan biasa. Awake dhewe bar dibersih desane, bar ngresiki desane terus mari ngono rasan-rasan ya ora dadi resik. Ora dadi resik. Dadine ya reget. Ora mung laire tok, batine ya kudu resik dimulai saka awake dhewe. Lagek tutur-tutur ning wong liya. Wong liya ngono lho, Pak. Tekan timang syukur rukun ikhlas. Mesti ikhlas iki, Pak. Apa wae iki kudu ikhlas. Duwe ikhlas. Duwe arep nyumbang kanggo bersih dukun ya aja gruntel. Kudu ikhlas pamane urunan kok 20.000 ki lho urunanku 20.000. Syukur-syukur ditambahi 20.000 kuwi berarti ikhlas. Ora gruntel, Pak ya. Lah ikhlasmu karo ikhlasku ya adoh to nek. Lah aku ikhlas banget lho, Pak Dok. Ning omah nun sewu boleh, Mbok. Kula saking ikhlas kula. Ning omah kene Bang Titil ning omah tak semayani sesuk ya, Mas. Aku ki wong sabar aku. Sesuk ae aku. Aku bendina ngono kuwi. Ning omah jan cah isih goblok ora umum. Lha nyapa? Kuwi jenenge ora ikhlas. Nyapa? Kuwi lecet. Lah piye to kuwi jenenge ikhlas? Bang Titil mbok semayani ikhlas. Lah ikhlas lho atiku ngomong ngono kuwi ikhlas lho. Oh ikhlas ora ngalahne aku. Lah ikhlasmu lho paling jek kalah karo ikhlasku. Lah kok iso? Lah saiki kowe ikhlasmu karo aku ikhlas endi? Ya ikhlas aku no, Pak. Lah saiki kowe tak tes njajal. Iya iya. Dina Jemah. Ya. Kowe budal Jumaan. Ya. Jelalah sapimu ngebyong tandurane tanggamu. Kowe bablas jemahan apa ngurusi sapi? Ya bablas jeman sik no. Tandurane entek pangan sapimu. Ya jemuan sik akeh terus goleki sapi. Ah kadung senene tanggamu tandurane entek. Ya aku goleki sapi. Ah jemahane selak bar. Kulo nyapo lho ucule dina Jumat Lah, iya. nyapo. Iki ngetes keikhlasan ngene iki. Lah jajal awakmu lah tak tekoni ya iso. Ya kecil toh. Ngene, Aku weton pondok kok padakno. Wong pondok bersalin nek mbok omongne kancane. Iki umpamane ya dina Jumat. Ya. Sapimu Jumatan. Alah kok iso. Sapi kok Jumatan. Sing Jumatan ki aku. Sing Jumatan masa wangel men. Aku Jemaat. Oh iya. Jumatan. Awakmu Jumaan. Ya. Jumaan mari ngono sapimu ngebyong tanggane. Apa sing kudu dilakoni jajal? Aku tetep budal Jumatan. Gosok sapimu ngebyong tanggamu bongko kowe. Tetep budal Jumatan. Lah sapimu lho, Dik. Sapine sapa? Aku pon duwe sapi. Ya lancang men we, aku pon tau duwe sapi. Umben bengi tanggapan lho kok iso ngurusi sapi lho. Enggak tuku sapi ya? Ora. Pedus kae. Pedus. Lho tuku wedhus engko dirabekne karo iki lho. Lah. Sampeyan ki anak sampean kowe jane mbolok kene apa mbolok kene? Angel iki dalang. Ora mesti ya kowe iki mulane wong ikhlas. Ora mesti aku iki. Sabar ya penting. Sabar aku ya sabar, Pak. Sabarmu apa? Lho ning dinti aku ngarol ngidur iku sabar wong supirku jenenge sabar. Arifmu sabar jenenge. Kae lah sabar jeneng wong. Lah piye? Lah sabar. Aku ora ngalahne aku tuh nek sabar. Nyapa? Lah kowe ora roh kejadian. Iki apa ta ya suarane kok kaya ngene? Terus piye? Iki mati, Mas. Suaranya ada kaya njero leng kok, Mas aku. Umpamane awakmu sabar. Sabar ora ngalahne aku. Contone. Lah iki mau ora roh kejadian we. Nek kok terminal Blitar. Kapan? Aku medun saka bis. Iya. Diantem wong ping pindho mak ties juatas. Aku ora bales. Sabar Mas sampean, Mas. Sabar apa aku semaput to. Buat semaput ade mbok omongne. Bres. Se. Iki lho, anu Mas iki rada anu Mas. Iki anu. Sik jajal ya ta ngecek dulu. Lah, iki sampean uripe Mas. Berarti suarane ben-benar. Ekone lho ngono Mas. Ekone enggak usah. Enggak usah pakai eko. Enggak usah pakai eko, sambel, kecap, caos enggak usah. Alah. Ora tuku lontong ae. Lah iya. Aku pokoknya lak ngene. Cek. Lah, sip. Lah. Ya iki lho. Jangkrik iso lho jane. Aja mbok senen, aja mbok seneni. Lah malah aja mbok seneni, kok diutek-utek neh. Iso lho mau nyapo lho tangane. Kowe nek duwe anak wedok ya aja gelem dirabi tukang son. Lah nyapa? Alah tiwas remuk engko. Lah nyapa? Diuntar-untiri tok wis enek ping 1.
Diuntar-untiri tok kalau 1 2 3 tes wis ping 3 lho cek dites. Lah sing bosok ya aja nganti dirabi tukang bas. Lah kok isa? Lah tenan, bas iki ndelok lak nyandak mesti. Ngene. Iya toh. Ki ngomongane gitar kan, gitar iki gulu. Iki gulune. Gulu iki ndase ning kene to, Ndase Bang. ning kene. Bokonge lak ning kene to. Tumpangane cenek. Celet. Terus dijeboli tul. Bosok iki dirabi tukang bas. Malah gosong kabeh. Bosok wis gulune dipitek-pitek, kene dicemoli kene. Nek pas tengah ya ora kok bertukul, Dik. Kaya rumangsaku. Wong iki sakmene iki mbane iki, sakmene. Sing paling apik bekase apa ya? Besok as tuwek dadi apa ngono lho. Apa? Ya paling tidak ya dalang to. Nyapo dalang iki? Dalang tuwek paling tidak iso dalang ruwat. Dah. Paling tidak ora dalang ruwat paling tak karo tanggane dikon pager-pager. Ora kuwi. Ngunggahno beras. Rabi karo dalang iki malah ra penak. Lah kok iso? Akeh tas mangan njaluk, Mas. Iki apa sampean njaluk apa kan njaluk dhuwit digawe sarapan apa digawe. Wis di apa iki dijawab karo suluk. Lah iki nyeluk etek lho. Gak penak, Pak. Gak penak Pak dirabi karo. Lah sing penak karo apa? Lho, sing penak iki tetep karo tukang syuting. Ora iso. Menak karo sinden. Lah nyapa Mesti sinden? irit. Lah nyapa? Komar jajan enek bakso liwat anake jajan. Pak bakso mesti bonge muni eman. Rasida. Lah karo sinden. Karo sinden mesti eman. Tapi lak nuwun sewu, sok ben lak bakal tuweke malah penake tukang ketipung. Lah kok iso tukang ketipung sesuk dadi tukang pijet no, Pak. Kok iso? Lah piye wong tangane ngene terus lho, gila. Penak kuwi. Tapi lak tukang syuting hebat. Hebate tukang syuting ora usah apa? nyuting barang sesuk mulai ya iso. Apa? Lho nyuluh kodhok no. Nyuluh kodhok iki jek apik, Lah, sing apa? elek enek. Apa? Nginceng wong adus. Omonganmu kok iso. Lah dadi bojone gak nganu dagelan piye? Ya penak no bendina diguyoni terus ae. Dadi bojone dagelan iku ora tau padu, ngerti-ngerti, mati. Lah kuwi lho. Lah kok mati? Ngenes Dek, pateni kowe rumah saku. Ya, alhamdulillah. Delok kok sakmene mbane lho Pak Dok. Nyapa? Gumun aku jembleng setahun. Jemblang serendang gumun Gumun setahun. Kuwi Pak Dok delok madhep lho. Sing Nyapa? buri. Kalau nyapo madhep rene kalau sing buri kalau delok kalau. Goblokmu lho. Lah kabeh ya madhep rene. Tontonane ning kene kok iso. Oh alah iya ya. Oh iya. Kuwi ra sepiro, Iya, Dik. iya. Lho masalah lho. Enek bayek mangan mboke lho, delok lho bayek mangan. Oh ngemiki. Apa Pak? Ngemiki. Omong ngono lho Pak, lak bayake rantek tak entekne. Tapi tenan lho Dek Cil. Nyapa? Bayek ki angger wedok umur 3 tahun. Ya. Golek nondok tembean, suwuk nggone dukun, mulih wis gak gelem ibuke sapi-sapiane menak. Ya penak kabeh to. Tapi nek bayek lanang. Lah kok iso? Saumur-umuranku barang niki jek games. Ajane ya kuwi keperluan aja. Layak kok enek gen aku dengenane bayek gebres-gebres. Ngapa? Lah piye mari dige pake dige bayeke mari lambune mbako tok. Gebres kemoyet. Bayek keracunan Kentenan karo bapake. Gebres-gebres. Wong Oke. Jawa Dek Percil. Iya, iya. Iki termasuk nguri-nguri adat Widiwidana sing wis Leres. lumaku, anane bersih dusun ana ing ndiki Beragung. Beragung. Ya. Mulane kudu diuri-uri, kudu dilestarikan awit kuno kasanah budaya bangsa sing kudu dijaga. Iya Pak, bener Pak. Iki apa ki termasuk adat istiadat utawa budaya sing apik? Tatanan nek wis apik ayo dilanjutkan. Dilanjutne. Lah, Wong termasuk bersyukur ndonga marang panguwasaning Gusti, matur nuwun marang Gusti awit apa ki katentreman lan kamulyan sing wis ditampa warga masyarakat. Ya. Mulane disalurne lewat pagelaran wayang kulit kanggo menghibur kabeh para warga. Wong ki garek niate. Karek Bener. niate. Wong ki ning urip ning alam donya ki mbok awake dhewe ape nyapa itu garek niate. Ning kono wis ditulis Dalile. innamal a'malu binniyat. Ya Dadi awake ampun, dhewe ki ya niat. ampun Mas Percil. Beh, meletik jalan Hebat. uteke. Catetanku mbok waca hebat. Wong ki tergantung niate. Niate. Wong awake dhewe budal nyambut gawe niate apa? Diniati tenanan, digawe Iya. nyambut gawe digawe anak bojo. Bojo. Insyaallah uripmu barokah. Selampah sikil tengen Maca bismillah. nek wis bar alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah
wis ngono ae. Kuwi kudune, Bang. Kudu. Aku tak omong tuwek-tuwekan iki, Pak Dah. Iya, ngomong tuwek, Dik. Paling tidak ning jeding tiba ping 4. Lho setro goblok kuwi setro goblok. Uang ki tergantung nuwun sewu jenengan ngeten iki medamel damel sinten? Ya anak bojo lho. Tenan apa piye? Ya tenan. Umpamane iki tak tekoki tenanan, umpamane oleh kayane sedina ki sak yuta. Saman kene pira ning bojo? Ya bruk metutu tak wani bojo. Bosok kowe uripmu kono. Iki bener iki cah bener iki. Lah piye to? Salah kowe lho pancen niati nyambut gawe dinekane anak niati bojo. nyambut gawe kanggo golekno anak bojo. Awakmu Hasil kaya ae kabeh dikekno anak bojo kuwi sing bener, Cil. Goblok kan. lha carane ngono kuwi ra iso ngubet kowe berarti. Ora iso ngubet lho, paling umpama hasil kuwi sedina 100.000. Iya. Ngene lho karo bojoku tak kena kabeh iki lho, Dik, kayaku 100.000 nyoh. Wah, njaluk wae tuku rokok njaluk wong wedok. Dik tukokno rokok aku. Bosok kowe. Kowe bosok kowe berarti ra iso dadi wong lanang kowe. Memang tanggung jawab iki ngekeki kaya nggone sing wedok. Ya tapi tanggung jawab tapi aja kabeh, bongko lah kabeh. Lah nek kowe misalkan hasilmu 100 Wong wedok. Kene 30. Lah sing 70. Lah sing 70 Disai dhewe gawe dana kenakalan. iki lho marai elek ngene iki lho marai. Gak seneng aku ngono iki dana kenakalan iki gak seneng aku. Lho sak wayah-wayah awakmu budal banmu gembos Terus 70 lho kena dienggo apa? ya tuku PR to goblok. Apa per? Purel goblokmu. Apik. Pironan ngono kuwi pironan. Purul 70 purul ngendi kuwi? Purel 70 penek. Enek ngono tenek. Pironan Sitok. Ya swidak 10 sing bensin. swidane nek. Enak. Aku jakno. Lah. Malah ngubyuki. Awakmu tak saut. Barung tahu Tak aku. pancing ngono katut. Lah itu ndak boleh. Prinsip semacam kamu itu ndak boleh. Kudu kuat ning prinsipmu aja nganti melok prinsipe kancane. Ya ora aku tetep kuat ning prinsip. Tenan apa piye? Ya iya lah nek kowe lho keprinsipin aku karo kowe tetep prinsip aku. Lah kok iso? Lah saiki ya nuwun sewu aku ki kok gak sombong. Aku ki kan dadi wong Jawa. Urip ning bumi Jawa sing tak idek bumi Jawa sing tak umbe banyu saka Jawa. Ngerohno lah aku. Jawa, basa Jawa nek karo basa Indonesia iki akeh basa Jawa. Apa enek, Pak? Pak kok rumangsaku. Bahasa Indonesia luwih akeh. Alah ngono berarti ya cah cengoh. Ora Lah, ngerti berarti. Sekolahmu rendah. Maksudmu piye to? Basa Jawa karo basa Indonesia akeh basa Jawa. Lah kok iso? Umpamane ya, bapak sedang makan, Iya. ibu sedang Makan. adik sedang Makan. percil sedang Makan. saomah makan kabeh. Nek Jawa ora, Bapak, nembe dahar, ibu, nembe maem, oh beda ya. Beda. Adik, nembe mangan, percil. nembe mbadok. Oh. Luar biasa. Iya berat. Beda. Iya mangan iki. Iya, iya. Urung tidur, bapak sedang tidur. ibu sedang Tidur. adik sedang Tidur. percil sedang Tidur. saomah tidur kabeh. Bapak tidur Bapak. kabeh, Bos. Jawa ora. Bapak Nembe sare, Sare. beda, Pak. Beda. Ibu nembe tilem, Beda iso. adik, nembe bubuk, percil, nembe micek. oh. Bah, apik dhewe wong. Apik wong aku mbadok karo micek kok. Disesuaikno, Dik, disesuaikan. Ngono lho. Ancene bener kok. Lah, Mun iya. sewu lak kula selidiki ancene bener, Pak. Bener. Sok iki Jawa. Sak kata ono beda huruf ditambahi huruf sitok wis beda lah Jawa iki. Apa itu? Umpamane nun sewu garu ya, Pak. Dah. Garu ya bajak luku neng sawah. Ditambahi huruf kamburine dadine garuk ya. Pak. Kukur-kukur goblok Kukur. perceli garu karo garu ora roh. Iya, kan Garu itu bajak nek garu kukur-kukur gatel. lah, umpamane jeru ya, Pak. Dah. Jeru itu dalam, sumurnya jeru, sumurnya dalam. Nah, lah umpamane tambahi ka jeruk ya. Jeruk ya buah, sok ya Buah. kecut, sok ya legi ya jeru karo jeru ora roh. Mosok ngono ditakoke. Elek. Turu iki karo Dalah iki lho. Gak seneng aku. Iki lho aku sing gak seneng pas nggon iki lho aku. Iki lho aku iki. Harga diriku jatuh iki. Iki aku ora seneng iki. Kene Coba terus. kene gini wong sesepuh. Wong kene iki Akeh wis ngene piyayi aja. Iya, layar ra ketlok ngono. Gitu. Lah iya to, Pak Do. Aja saru, Mas. Ora saru. Sik, tak omong ya. Garu. Sik, saurunge mbok lanjutne aku nek mbok jamong rusuh-rusuh terus terangnya aku dagelan pondok aku moh lho ya. Aku nek ndagele rusuh nek aku menyakiti hati seorang wanita aku moh tenan aku. Sorry Dek aku. Sing rusuh sapa tak idoni lho kowe sisi kowe. Iki Lah ngomong kata-katamu iki lho aku wis gak seneng
sik. Gak seneng to. Garu ki apa? Garu itu bajak. Garuk ki apa? Kukur-kukur. Beda apa ora? Ya beda garu karo garuk. Lah iya, jeru. Jeru itu dalam. Jeruk ki apa? Buah. Lah lak turu. Ya iki lho. Iki aja, Dik. Pas nggon iki tak lho tulung, Dik Percil. Pas nggon turu aja, Dik. Aja. Nek garu gak masalah, jeru gak masalah, tapi pas nggon turu aja. Maksudku ki turu karo turon, Pak Do. Lah, ya. Karo turon ki wis beda. Nak turon ki urung turu. Nak Turu karo apa? Turon. Jangkrik tak padane kaya jero ae. Nung kowe yo pikiranmu lah ngono Pikiran. Pomo kaya jero kaya kewecet ta. Wong iki tergantung pikiranmu. Aku arep tak tuwikup oleh turu pomo jero kaya. Alah kowe rumangsaku terus pikiranmu kotor tok. Kowe roh cah wedok-wedok ngene kowe wis ngeres kowe iki rumangsaku. Ya ngeres aku bareng nglungguhi wedi ya. Minggir. Nun saya Bos. Jenengan setunggal kalih 3 gangsal 6 7 8 9 sinden Endi to sing mbak hitung lendi? Lho sing delok barang katut diitung. Sing endi? 1 2 3 4 5 6 7 8 iki sinden Kowe iki siji. Sinden siji kok itu diitung. iso nesu tenan iki kok. Iso mbak hitung 4 lho. lagi pira to 5 ngene lho. malah luwih sitok kowe. Nun sewu, mbok bilih niki mbok bilih kersa lho. Mbok bilih niku diparengaken mbok bilih jeruk iki malah pikir kuwi. Baleni kuwi neh. Aku ngapal tunggal menang salah mboten. Turu meng anu karo apa turu karo turon. Jeruk garu turu karo Turon. Arek karo melu. Niki garu karo apa Dik? Garunge karo tak idoni lho sisi kok ngene kancane ape golek anyes-anyes. Piye? Niki setunggal. Asal. Asal iki. Asal. Ngoten niku pintenan no? 35. Ya cok tenan kemalan kowe takoke rumah sakit. Ya ora roh lho Dik tekoke kok. Sik tak tekok wong mbok menawa awake dhewe sampean kuat nanggap ngono lho. Lah ngomong lah nanggap lho pironan kok. Rati mriki Pak nggih sayang. Izin. Nah, jenengan Dok. Jenengan. Aja sik sepotono to Cah. Sepotono. Yo, sepati Mas. Deng. Des. Yuk. Wis, Yo. Wis bar. Lah kok. Walah. Wis Sepet cedekak. Ora apa-apa. Iki lho. Sing gawe cek-cek sirahe kaya pincuk. Kuwi udeng Banyuwangi, Pak. Agak ke sini. Masa enek ndas kaya cok bakal. Kuwi ora ngono kuwi jenenge ndas ciduk dawet ya kaya ngono kuwi. Mohon maaf, namanya siapa cantik? Saya Endang, Mas Percil, masa lupa sih sama aku? Endang dari mana? Saya dari sini saja loh Mas Percil. Roh aku suarane roh ya aku. Anu, Endang cinta saya apa ya enggak? cinta banget dong sama Mas Percil. Aku Roh yang aku suarane iki sama sapa Mas roh? Percil. Aku cinta banget dong sama Mas Mesti Percil. apa? Aku wis paham. Suarane untuk baji-baji kowe. Dek, garunge karo apa? Garuk. Ate pagaku kuwi. Mohon maaf, Mbak Jeruk. Aduh. Angkrek tenan. Mohon maaf, Mbak, saya Apel namanya lah. siapa? Enje kula Winda. Widya. Winda asli dari mana? Trenceng. Tracek. Dari Tracek. Tak idoni lho kowe sisi kok rumah saku angel ngomong-ngomong iki. Kowe ngomong dhewe ora iso. Mama, aku Iso apa kowe iki cah enom lho. gak iso aku cah polos sak. Nada 1 sayang. C, kalau enggak C G. W Mas, W pindahin nang C. WC no berarti. Alah. Waduh. Rambutku tak hijau. Rambut anyar. Iya. Iki asli apa palsu? No. Angkrek tenan. Iki asli. Masa asli? Anu ebongen Pak. Ada kayak sulak. Oh pirang-pirang dino diketek-ketek nih. Asli apa palsu lah? Asli. Dajal. Jajal lo tak apa lambemu tenan. Anu muskurane. Tangan kamu mana? Cantik banget anak ini. Aku sangat rindu sama kamu. Bolehlah aku membawa kamu ke
tiang elektro, alat-alat elektronik dan listrik. Kok iso tiang elektro? Untuk beli solder. Ya, untuk menyolder cinta kita berdua sayang. Edah masuk. Sepurane Raine percil kaya cempe. Aku tak ngerti lho lagu iki lho lagu anyar. Ya ndang Mas aku Persil ya. ben karo ngrayu ngono lho. Angel momen karo iki susu aku. Lah aku latah Sepurane aku tresno marang kowe. Sepurane aku tresno marang kowe. Aku ya tresno-tresnone temenan, tresno temenan. Woi! Apa? Apa? Kowe enak Pak, sumpah. Kowe enak. Jal. Percil matane PC. Cepet. Wes. Anyar rambutmu Pak. Anyar. Asli apa ora Pak? Asli apa ora? Anyar. Saiki yo jelas asli yo nggonmu akeh. Tak ngene karo. Yo, Cak Yudo iso ora Jal? Wale lho goblok. Wale lho. Ngene lho goblok ngene lho. Iki wale. Kowe ayu Yo anake babu. iya babu Ancen lanangane kaya asu. Yudanarane anake wong babu. Babu. Enggak, Pak. Kok iso ngono Guyon, ya? Pak, guyon, Pak. Males. kowe ndang Sal Hah? Jajal. Aku no iso sembarang kok. Oh, jajal. Lagumu apa sing jalukmu? lagu kalau ditinggal rapi Oh, oke ditinggal rapi. Satu nada sayang. Keyboardnya rupanya kayak kabel loh Pak. masalah Dik Yo, bisa kaya ngono to iya. wong kok bocah pasuryane ketok kelawu Iya. Siapa lah Pak wis jenenge? mbok ora ngalah saka kadoan saka kaya takir pluntang lho Iya Pak. Ya. Rasane sama Mas. Kekendean. Kekeduren. Lah jangel-angel antem tenan kowe. Lah kon koyo helm. Kula jajal nggih. Nggih. Jajal. Rasane kuwi ta. Oke. Atiku digawe lara. Nyawang kowe digawa wong liya. Ono suarane ra ono wujud. salah lho nyanyimu lho salah Piye to, Wi? kliru lho nek menyanyi Lirike kleru. Rada dhuwur. Lungset Iki lho gare keyboardé lho mesle. Atiku digawe lara. Lah iki bener iki. Nyawang kowe digawa wong liya. Ana suarane ra ana wujud. dul salah dul Ya awakmu lagumu lungset lha piye to, Pak? Iki bote rasa kibote. Wes ora usah kowe, patenane kibotmu. Wah, jan tobat rasane. Ane Gitar tok lho, gitar tok lho. Gitar tok. Ayo, tanganmu ngene. Ku nyandak. Ha, wes ngono. Atiku digawe lara. iki lho pas Nyawang kowe digawa wong liya. Sip, iya, Pas. Nono lho Yo, salah kleru. Kleru. Kene. Wah, musik cengoh kabeh iki. Kene. gendang karo gong Ora sangge musik ngonan aku. Campur sari B gitu kuwi. Hatiku digawe lara. masuk malam Nyawang kowe
digawa wong liya nono suarane pancet salah ngono lho. Oh pancet salah ngono. Kita kok cangkemku Pak sing kleru Pak. Sorry lho campur sari oke. Sorry lho ya. Oke, sama Pak sama. Ngene lho. Iya. Atiku digawe lara nono wuku. Malah cepet awakmu timbangane. Masalah tak langsung nih. Niki wonten panjunan. Nawala nggih. Siap. Salam poso. Lawono. Kepada grup wayang kulit anak Pak Suwono kula njaluk lagu memanik. Suwon lho Pak Suyat. Nggih. Suwun Pak Suyat. Suwun lho Pak Suyat. Ora dispasi blas. Sing maca sapa cang-cang puding. Nyuwun gendeng. Gending. Nyuwun gending nomor setunggal menika Bengawan Sore, nomor kalih Lungiting Asmara, nomor 3 Caping Gunung Jenggleng, nomor sekawan menika Asmara, nomor gangsal Ngelali, nomor 6 Tutup iku gawe kaset to Pak. Akeh iki to iki. Ya ora ya dinyanyi loro wae. Heeh. Akehan kuwi iki. Lah ya Banyol. Lah nyapa? Ora nek tulisane no. Lah kualik goblok. Iya. Kualik. Aku malah kudu guyu. Dibaca. Wa barakatuh. Assalamualaikum. Sing arep-arep. Biasa kuwi mesti. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Truwara, sapa nih? Tarawaror. Tuwarto. Wo Suwarto. Sarwertor. Lah. Mbah Tuwarto. Tuwarartor. Alah. Mbah Gending. Astor. Gending katujuaken dumateng para panitia, para sepuh, para gapit, para pistul. Piye to iki bocah iki? Menawi mboten saged dipun para dipun ping. Iki lho. Biyada Sinoman lan sedaya para warga dusun Sumberagung, mugi-mugi tansah kompak lan pinaringan rahayu wilujeng. Suwun. Niki napa riyen? Memanik wonten. Nggih, niki wonten Lungiting Asmara. Men didum kalih sinden-sinden niku. Nggih. Dek. Apa? Jajal. Napa niki? Memanik Memanik, Lungiting Duk. Asmara. Ya. Saged. Mung seliramu. Memanik pun saged nggih. Anjing. Tangane. Bocah iki bocah sik cilik sik polos. Ben akrab. Paribasan iki kertas polio sik putih. Mangsa mape diorek-orek. Bocah nyapa? Iki ngentute banter apa cilik ngono iki. Ya ora kok iso. Sewu Mbak Yu. Nah nek ngentut nyapa? Ya mambu. Mambu ya dinget. Entut tak dinget iki koclok kowe to iki jane. Lah jangan kene mambu. Lah jangan mambu dinget. Lah iya. Lah lantut mbok nget, mbok terus mbok pangan gak mutah kowe siji kowe. Nuwun sewu, Mbak. Sing halus. Bareng asma sinten? Entut, ya ampun. Nyek. Sabar ya Mbak ya, sabar ya. Bareng Rasa asma tidak. sinten? Widodo. Di dalam saya. Halo daya. Ya ora. Sabar Mbak. Ditakoki meneng jangkrik bocah iki. Rasa digatek Mbak Inauloha masabirin ya, sing sabar ya. Nuwun sewu, Mbak Yu. Ya Mbak ya. Ya. Oh, Hei, kita kok Apa budek. mangae to? Apa budek iki? cah gendeng. Ya omong apa? Awakmu karo aku mlaku-mlaku masuk angin terus akhirnya mencret. Ngentut lho, Pak. Lah, Baru. ulah tenan to. Ya tenan. Kaya ngene kok mbok jak to, Kang. Lah. Kok sindan ki bisu lho nyanyine piye jajali? Sudah. Di lho. Di. Baru. Ya. Apa wi artine? Apa? Artine kok iso wae lho apa? Wonge tajak numpak motor dalane grunjal. Oh. Di. Apa Wi? maksud Tak apa? tukokne wedhus gelem ora. Yo angel ta momen. Deh, bi. Deh. Do, be. Bi. Ha. Baru. Be. Bah. Goblok percaya. Dah. Ora goblok
Kowe apa iso goblok? Ya iso. Iso. Ngerti berarti. Apa maksudmu apa? Ngenteni njiki ra oleh-oleh piye ta iya. Ya lah. Ora. Jenengmu sapa? Jenengku Widodo Til. Lah iso ngomong lah. Ngapa? Nek wis seru takon-takon Iso. sebentar nyapa. Irung dudane irung mulai mekrok ngono piye? Ora Mbak, ngono nesu lho kowe Nesu. Irunge aku bisu awake. Irunge kaya apa? Irunge sokle. Ah. Yen mbokmu iki. Aku ora ndek mbok wis mati kan. Lah ora pengen tak baksone metu adah. Ya. Baksone metu. Iya. Ya ampun. Pentale mbawa loro goweti. Wah josok ngono ta. Apa? Wong ditakoki tenanan lho sing nakoki iki aku jenengmu sapa, Mahmundi. Kowe malah meneng ae. Mas Yudo. Nggih, Pak. Monggo dipun aturi dahar. Nggih. Pun disukane kalih niku nggih. Mine saka kaya ngono to, Bi. Piye Mas mine Mas? Grewuk-grewuk ngono. Anu nun sewu, Mbak. Nggih. Jenengan saking mriki anu dugi jam pinten? Jam 5 isuk. Lho kabeh ngresiki terop opo piye jam 5 esuk teko kene iki jane Iki jenenge wong tertib ya. Tertib. Wong tertib Disiplin. lah kaya kowe Daripada disiplin. terlambat lebih Daripada baik. terlambat. Lah lah ngene iki umpamane lak ngono tertib ya umpamane wayange bengi iki ya sesasi sadurunge teko. Lho malah ngenyek kon pindah rene Dari jare. ini masane aku Ora ngono. Sampeyan mau rene karo sapa? Gak penak lho Pak omong-omong lek ndingklu dhewe. Nenten to sing rada penakno lho kancane ben iso. Mbak. Bu, Syukur wis nani syukur. Aku takok apa anane? takok apa anane koyo ngono caramu. Ndang nyanyi sesuk sekolah PAUD ya. Elok Lah wong koncone, koncoku iki. elokne. Lah piye to bos sakmene cilike lho. Dikira umure dikira jek cilik ne ya. Lah iya. Jangkrik kuwi bolan sapa to kowe iki? Budal bareng aku nek koyo sengkuni kowe. Lah nyapa? Lah nyapa iso terutusan karo dhek lho. Kowe karo aku. Lah iya aku karo kowe. Lho. Piye to bocah iki kok atek-atek ora duwe jare koculuk gitu bocah iki. Nyapa to, Dik? Kowe iki bolokku. Aku lek diseneni kono ya aku ya Dilanono. Seneni yo aja wedi to. Malang kerik. Lanang kok ora wani Mosan. Malang kerik. Mah kono malang krik sik ae. Aja wedi. Keduren lho keduren. Malang kerik. Sikil begagah. Ngene, Pak. Mlaku. Etek-etek. Pak e giyeting aku. Ngene, Pak. Mbak. Ngapa? Nyanyi karo aku. Mangsamu kaya Duet. Duet karo sampean. Nggih. Hel. Duet karo kowe ra iso meteng. ra iso. Kok iso meteng. Oh, tak tengi tenan bosok kowe malah. Halah, apa iso kowe? kowe? Halah. Ora lah kowe madhep rono terus tak tengi ning ngarepe lak ya susu. Lho, tak tengi to iki. Lho, Tapi kan sing bangga ketok. Bangga ketok. Ya susu lak mbok trene kan keri. Ngapa kering? Mangsane apa? Kowe rumangsamu apa-apa direkan aku rawani karo awakmu. Aku masane rawani karo kowe. Wong wedok. Wong lanang, wong cilik ya. Larang Makro pisan irung. Larang brambang timbangane Lombok. Oh, dengenane larang Lombok Pak. Iki parian lho, parian. Larang wong lanang nduk timbangane wong wedok rungokno kowe. Ora mageri nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe duit ya dapurmu kuwi. Lah, Matur nuwun, kudu Pak. dikendeli. Omong ngono Pak, awake nyewani loro. Ya ya ya. Nesu ya nesu ning panganan penting, Pak. Panganan penting. Aku aja gawe sambel. Aku sambil rada akeh. Lah, mangsane apa? Mangsamu apa? Serandale gua ngidul. Bakal iki awake dhewe kumpul. Serandale gua ngulon. Bakal awake dhewe kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto, kuat ati gronjalan, Nduk. Alah alah alah. Mini rada akeh aku. Roti-roti. Kelemben-kelemben saiki biyen-biyen Tinggine munggah amben. matimu ra kaya biyen tok. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenane. Jagung bakarane. Dah niyo rasane. Alah. Tanggung perkara. Tanggung perkarane. Siap. Aku rada akeh ya, oke. Ya. Apa kowe? Apa Ngomong direken ngono aku ya. ngene iki ra kesu. Kecape sithik ae. Pak, sing ngene, Pak. Hah? Iya. Gayamu apa? Gaya sing iki. Iya iya iya. Kaya ayu-ayu. Kaya iya dhewe. Mandak raiku kaya tungkak. Mandak lho, piye to jane? Mandak tungkak. Mandak rai. Tungkakmu kaya raiku. Lah padha ae kok. Dibolak-balik. Udah. Mandak raimu kaya tungkakku ngono lho, Pak. Ya. Gayamu apa? Gayam, sing ngene ki lho ndi? Ora serok. Lah iki lho tandani. Ora sotel. Ora wajan. Ayo terus. Ora melak. Ora kentel. Ora doyan. Iki lho gambarmu.
Iki lho, tak enteni ket mau. Sukses. Kuahku akeh. Wes, nyatur. Wis. Palesen, Mbak. Betul. Ora serok, ora sotel, ora wajan. Nggon ku tambahi lontong. Ora merah, ora kentel. Ora doyan. Iki lho gambarmu. Balik. Wedi. Masuk, Pak Dok. Wis wedi Dek. Palesen mosok ora wani. Kapok. Ya apa rawan. Lah yo pales. Cat. Lanang kaya ngono Lanang lanang apa? opo? Lah. Ora ning ngono, Mbak, ngono enek. Pane wis ra Memper. memper. Hidup dawet, Bang. Mindak Irunge mindiri. mekrok, kupinge mingkup, Kowe mingkup. rai mecer-mecer. Mecer-mecer. Ngono ae kok gayane. Gaya. Rumangsane apa? Tralis. Lah bar melok padu e. Pak panitia kowe. Sorry. Awake dhewe ra badhok arek kuwi goblok. Awake dhewe arek kuwi ra badhok. Maaf, Pak, maaf. Sorry, Bos. Lah tak kira awakmu dah. Aku ra roh aku. Wih, ngawur. Aku latah. Hah, Tahune Dek, Dek. direken aku ki paribasan iki kok riwar ini aku. Awake dhewe ra masalah terus. Konsentrasine ning panganan. Kene maju to ning kene maju. Iya. Ngomong ngono Pak Dok, kuahku rada akeh Pak Dok. Mangsamu apa? Rumangsamu apa? Kaya lanang-lanang. Kaya dhewe. lanang dhewe. Lho, Pamu. dah. Kowe iki bolane sapa to? Balaku. Lah, bocah iki ate kaya ngono kelakuanmu. Lah aku diceluk lho, Kowe iki rene mangane bakso bareng aku. Gak. Kowe lah rono kok rada mburi manganmu. Nggon mana baksone, Bro? Anak. Rupamu apa? Lho, Mas. Liwat, Mas. Iya, aku sing ngeterne aja iki, Dik. Yo, kene tak terene. Kok keceglokan jenggote. Nembang.